Enjingku. Kepripun napa kadhane napa pun sae, alhamdulillah lumayan. Ibu purun kula ndamelake teh. Nggih, Nak. Nggih, Bu. Niki Bu teh. Suwun, Nak. Budhe merah sampean purun kula ndamelaken teh. Inggih, Nduk, matur suwun. Ibu pisan kula ndamelaken teh nggih. Putih aku elo. Nggih. Niki teh. Matur suwun. Nggih. Niki gawe Ibu. Niki gawe Ibu. Matur suwun nggih, Nduk. Niki sampun. Nggih. Bude, bude, Bayu. Ibumu putih. Ibu. Ibu. Mantri dulu mana? Mantri. Putih nunggu. Bapak ibu pun sedo. Inane lewane raji ona ni ibu putih saiki ning jero. Take a selfie.